monggo Mas Gareng. Ayo. Iki malah ya nembe krungu kidul kaya apa kok malah jaipong. Jan. Yes. Ora apa-apa wong manjane adem-adem kok ngene ya. Dadi pikirane rada-rada padha bundet ngono ki ya. Ora apa-apa. Alhamdulillah tapi wis ngancik ing gara-gara ya penontone isih akeh ingkang wungun tasih kathah. Iki tandani wong senine ya kenthel berarti. Ngregani karo kesenian. Alhamdulillah. Ya nek nek orang regani ya ora ben taun nimbali aku. Lah iya, wong dene wis ping 10 ya berarti pancene ngregani kalian Madya Laras. Isih tresno kalian Madya Laras. Muga-muga didongake warga masyarakat kene dadi bumi sing baldatun thayyibatun warabul ghafur. Amin ya rabbal alamin. Jan nabi yo sithik-sithik gara-gara melo dalang Pak Barno ku ya dadi tayang donga. Oh, apa ora? Kudu. Lah iya, donga-donga sing apik kanggo warga masyarakat ana ing bedeng kene. Muga-muga dikabulke maring ingkang karya jagat. Amin. Mergo tungane wong teraniaya kaya aku ngene iki biasane dijabah ngono. Lah iya. Kok ngrasakne dianiaya ki kepiye? Lha ora dianiaya kepiye wong ning omah karo bojone ya dipadoni ae ngono kok ya. Dadine gering kok ngene mergo kuwi ngono. Tak kira kowe mergo setangting. Ya ora wong iki ya rencana barang bojone arep tak tukar tambah ngono. Wah. Weh yo ora becik to, Reng. Ora becik to, Reng. Oh, berarti ora kena nek ngono. Berarti ora kena. Nek tukar tambah ora kena ya suka nambah ngono. Nek nambah oleh. Ya manut marang syariat entuk mungkari tanggung jawab. Ngono kuwi. Wah, ya mesti tanggung jawab. Ora tanggung jawab piye? Aku bojo njaluk apa-apa mesti terus tak turuti. Contone? Lah ya njaluk gelang, njaluk kalung, ya wektu kuwi uga tak turuti. Saiki wis ora. Ya saiki ya tak turuti tetep kok ya. Iki pamundutan tasih kathah nggih, Mo. Kok sik Reng? Dalem. Iki utang janji lho. Weh, utang janji karo sapa ne? Iki kadi Cilacap yo streaming. Oh. Kowe kudu diaturake sadurunge ngaturake liyane. Nggih. Upama ana sing ngersake kena. Tak selenggarakake. Mung iki nyuwun lagu. Iya. Nggih. Kagem Bopo Masdar. Nggih. Haji Masdar. Haji Masdar. Oke. Iki berarti ngaturaken kadang Swarawati kang saking Banjarnegara. Monggo nduk Ayu Nisa loading. Monggo. Teles monggo dateng Bapak Kadidar dipun bidhangetaken dipun persani. Sampun menika enten rondo teles. Rondo teles kuwi jebule rondo teles kuwi mergo ngimpi ngelilir krasa-krasa nguyuh. Biasane udu rondo teles ning rondo ngompol. Kowe ya pas karo sing nyanyi kok. Lah sing ngompol ya iki wonge. Rondo. Iya. Tapi kan aku bukan rondo, Mas. Ya biyen ya rondo. Mantan ya, Mas. Mantan rondo. Ora ngakoni. Oh, jane. Diam. Iki tak buka kuwadimu ning beting kene mergo wis 3 tahun ning kene dadi ya wis tak anggap wonge dhewe kabeh. Aku wani buka kuwadimu ning kene. Tukang ngompol iki, Bu. Sing di pengalan-alan anake ngomongnya, iki pesing mambu apa to? Wae anake to ngompol, anake ngompol kok mambune jengkol. Kan gara-gara mimpi basah, Mas. Wih basah piye kowe wong dasare wong ngompolan kok ya. Iki ben nek nganu tak nyekelke kinjeng cakote kinjeng. Dicakot apa nih? Udele. Pokoke sing dalan nguyuhe. Weh ngawur. Oh malah jidir.
Ya. Sampun iki kagem Bapak. Masdar. Apa Kanji Bapak Masdar? Sampun. Ya. Iki juga Mas Gareng. Nggih, pripun? Ibu Kades minta lagu apa tadi? Cinta tanpa air mata. Apa cinta dan air mata ya? Cinta tanpa air mata atau cinta dan air mata? Ya. Ya intinya kuwi lah. Ya wis pokoke kuwi ngono kuwi. Iya, iya bener menangis tanpa air mata. Menangis tanpa air mata. Kuwi jenenge wong mesti segen. Nah iya, saking nelongsone wis ora nganti metu luwe. Jadi ya Allah. Nek ora mesti segen ya anu demarinen. Menangis tanpa Demarinen nek tunggale meteng ngono ora doyan madang kuwi demarinen. Ngawur ya malah. Nana Ya. sudah. Kayak gitu ya. Wong iki ya Oke. iki anak-anakku sing padha latihan dalang padha teko. Eh. Iki saka Batang ya teko. Oh, alah Mas anu sapa? Saifuddin Zuhri Ya. menika Iki- calon dalang kondang Ya. Batang. Mas Teddy saka Kasinoman Kali Bening ya teko. Nggih, lha iki kok orang weruh iki Mas. Wah, alah Ya. senenge umpetan ning gong Mas tadi. Moga sugeng rawuh Mas tadi. Ya. Iki yo dalang sing dalang enom tapi yo malah wis Ya. laris, wis payunan. Junior wis Jan. mulai apa keprungu. Heeh. Muga-muga nerusake aku besok. Amin. Jadi dalang sing laris kondang ning ya berwibawa. Lah iya, sing bener barang tingkah lakune Ya. kok ngono kuwi. Mergo sing jenenge dalang kuwi wis ana onen-onene jarene ngudal piwulang. Dadine ngudal piwulang sing apik, ngudal piwulang sing bener kanggone masyarakat lan sak piturute. Ya. Nah, Iki kene ya ana sing bakat seni. lho. Kene yo ngono, Ana. bideng kene. Ya gawe wayang ya wis lumayan. Oh. Wis ana prabane. Oh. Ya seneng banget. Ya alhamdulillah. Aku pentas ning endi wae mesti nonton. Wingi nang Sruni ya ketemu sore. Oh lah yo, ki kaya ora promosi. Urung. Iya maksudnya promosi digaweke wayang maring nggo aku ngono nggo pajangan ning omah gratis Ya. ngono. Engko dadine tak promosike mayeng-mayeng. Ya. Muga-muga besok sulurku akeh. Nggih, amin Kabupaten amin. Banjarnegara iki wadahing seni. Nggih. Di besok kudu ana turunane. Nggih, ana turu Nane. Ya. Ya Oh. dilanjut, Reng. Nggih. Mumpung wektune ana. Nggih, ngaturaken setunggal baka setunggaling Kadang Suwarawati. Nggih menika ngaturaken ingkang saking endi mau Pekalongan. Nduk Ayu Dea Marsanda. Yu Palangapa. Panjang sekali. Panjang seperti penjangkaku. Penjangkaku karo selirahmu yo panjang. Muga-muga kabul kalaksanan kasempatan. Ya Allah, Aku wis Sabar, nembung apa mau karo mikirnya? bapakmu ning jero. Weh, Apa? sehat Mas Bro? Oh, alah. Ngaturi pamundutan saking Ibu Kades. Nah, lagunya Ibu Nangis tanpa Ting air mata. penggerak PKK. Nggih, menangis tanpa air mata. Boleh. Oke, jadikan satu persatu bareng Madya Laras. Ya. Yo dikancani ini apa Yuli, apa Siti, apa Rimbi. Ya. Monggo. Oke, monggo Mbak Siti kalian Mbak. Siji-siji apa loro-loro? Loro-loro. Mbak Siti kalian Mbak Anif. Nggih. Monggo lagune cinta. Aku tak mungkin melupakanmu. Tapi aku tak berdaya.
Kuwi ibingan apa, Reng? Ibingan apa kuwi? Trampilun. Trampilun ki apa? Trampilun ya kaya rudet, kaya gambus. Beda nek rudet nggonku ki. Iya ya, rungokna. Berhormat kepada Allah yang Maha Kuasa, rintik-rintik yang perintah. Ya padha karo nggonku ya. Hormat kami kepada Tuhan. Ronggo mudong barang ya. Wis. Iki meneh ora adem, iki kahanane ya kaya ngene iki. Tangan wis kaya kulkas kaya ngene. Yo. Ki pundutan apa, Reng? Ana sumanding. Oh, sumanding. Karo Mbak Nisa. Trampilun, nurut trampolin. Trampolin mumbul-mumbul ngono. Saya rela berjuling-juling, jangan duduk di atas piring, ya atas hati. Namanya Tuhan Nabi Muhammad, Tuhan Mursalin. Memang kan gak seni. Lagi padang apa sih? Muhammad. Lagi padang apa kau? Trampolin. Terbang mas, trampolin. Oke, padu-padu wis kelangan spot iki. Patu-patune wong anyis kok ngene kok. Banget. Monggo, Mbak. Nggih. Anis. Yup, dikancani. Kantene Anis apa ya? Anis apa? Yuli, monggo. Anip kok. Anip.